Sugiha kaya apa, pangkata kaya apa, kula jenengan ora disenengi Allah lara. Sugiha kaya apa, pangkata kaya apa, dibenci Allah lara. Lah pripun carane kula jenengan disenengi Allah? Gusti Allah gadah perlambang teng alam dunya, ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridone Gusti Allah digantungno ning ridone wong tua loro, bendune Allah digantungno ning bendune wong tua loro. Sugiha kaya apa, pangkata kaya apa, nggelakno atine wong tua loro neraka, lara. Tiang ingkang wani karo tiang sepah niku siksane mboten sah ngenteni teng alam akhirat. Neng donya jenengan titeni wong-wong sing wani karo wong tuane kelarat, Pak. Lara uripe. Ki kok meneng ki mbok rungokno apa ora trae? Nggih. Kok kaya meneng. Nggih, sepaneng konsentrasi. Monggo diangen-angen apa ingkang kula jenengan perbuat dateng tiang sepah kalih. Lah wong tuwa niku ana telu. Siji wong tuwa sing lairno, nomor loro wong tuwa sing ngekeki anake yaiku mantu, mara tuwa. Masuk ngekeki anake jenenge mantu. Wong tuane jenenge mara. Wong jar talim bantahan. Urung bar piring wis dibantah. Sing nomor telu guru. Wong telu-telune niki diarani wong tuwa. Aja larakno wong telu iki. Lho, ngapunten, kabeh wong duwe cita-cita birrul waliden. Bocah Joko prawan kabeh duwe cita-cita birrul waliden. Sampai cah Joko prawan do muni, "Pak, Mbok, wis rasah kuwatir, sampe nek tuwa tak rumat aku, wis to melok aku, tak rumat apik sampean, nek cek prawan cek Joko." Tapi nek wis kadung rumah tangga, wis kadung duwe anak bojo, dicoba karo Allah, seneng anak bojo luwih gedhe tinimbang seneng neng wong tuwa. Niku coba. Bu, misale Bu jenengan gadah anak, terus anake jenengan sakit, lara, wong tua saged tilem napa mboten? Mboten, wong anak lara. Wong tua pikirane gak karu-karuan, sing penting ndang cepet waras, ngoten wong tua niku. Tapi diwalik ana anak, wong tuane lara, ngoten niku anak saged tilem napa mboten? Wah, kompake. Ngorok kadang-kadang, Pak. Lho enten tiyang sepahe niku teng rumah sakit, Bu, ya Allah, jaman dereng corona nika. Ibuke namung teng rumah sakit. Ponakan padha niliki, tangga kiwa tengen padha niliki. Ngoten niku anake lho teng dalem. Ditangkleti, "Kak." "Iya, Lek." "Lah kabare ibuke sampe ning rumah sakit." "Iya." "Lah wong-wong padha tilik, tangga-tangga padha tilik rono, lah sampean kok ning omah?" "Lah ya kabeh-kabeh kok rono, kabeh-kabeh rono. Lah koko sing ngrumat sapine sapa?" Ya Allah. Wong tuwa tasik bejaji sapine. Teng mriki enten tiyang model ngoten niku. Kathah. Wonge saiki ya teko. Ayo maju setunggal nggo contoh kene. Modele ngoten, Pak ya. Ya Allah, ya Allah. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah. Bu, misalnya jenengan duwe anak. Anake sampean jenenge nyambut gawe kadang-kadang ya kurang, ya wis duwe anak, duwe bojo. Terus utang jenengan. Kira-kira ngoten niku jenengan diutangi anak nggih jenengan paringi. Paringi wong anak. Aja sampai anak niku kekurangan. Kok moro-moro disuguhno? Nggih. Wong jenenge anak nek iso aja sampai anak niku kelarat, aja sampai anak niku kekurangan, mesti diutangi karo wong tuwa. Wong tuwa niku nagih napa mboten? Mboten, wong anak sing utang. Lah nek disauri yo arep, nek gak disauri yo arep-arep tapi sithik, Pak. Wong jenenge wong tuwa. Diwalik anake sugih mblegedhek, omahe tingkat 5, mobile 5, sawahe 50 hektar misale. Terus jenengan wong tuwa duwe garapan sawah sekedhik, pendak ajeng tumbas garam pupuk, dadak kurang duit, utang sak juta, diparingi napa mboten kalih anak? Masa kok mboten nih? Ya diparingi. Diparingi wong-wong tuwa sing utang. Nagih napa mboten? Oh. Lah, ngalahno Bang Titil. Ya Allah, ndang rono ning ngene doke kono, ndang jaluk dhuwit ibuke ngono. Pun pun, Allahumma sholli ala Muhammad. Ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ayo kula jenengan sugih kaya apa, pangkat kaya apa, gak oleh ridone wong tuwa, lara jenengan. Ayo duwe cita-cita, terutama cah nom, aja mikir chip ae kowe iku. Sing mbok pikir kok top up chip sak piturute. Wong jenenge MUI wis mengharamkan yo haram ngono ae lho. Kira sak gerang-gerangane bareng nang doyan chip masa iki. Oh. Ayo, jenenge cah nom kudu duwe cita-cita birrul walidain. Duwe cita-cita ngabekti ning gone wong tuwa loro. Sak beja-bejane anak iso ngrumat wong tuwa, tunggal omah karo wong tuwa, iso ngladeni wong tuwa. Niku beja-bejane anak. Ngapunten, ada seorang ulama yang bernama Hasan Al Basri. Piyambake nalikane ibuke kapundhut, Bapak Ibu ngapunten, ulama besar, santrinya ribuan. Ketika ibunya meninggal, piyambake niku nangis guguk-guguk. Sampai dikandani koncone, ora pantes dadi ulama gede, wong ditinggal ibuke kok nangis guguk-guguk. Apa jawab Imam Hasan Al Basri, Bapak Ibu? Aku ora nangis sebab ora trimo karo qodho qodare Pangeran. Aku ridho ibuku dijabut nyawane kalih Allah. Aku ridho. Cuma sing tak tangisi surga yang setiap hari aku bisa masuk dari pintu itu, hari ini ditutup oleh Allah. Sehingga surga itu tertutup. Pintu surga yang paling mudah niku berbakti kepada orang tua. Ibu jenengan nek tasik gadah ibu, tasik gadah tiang sepah bapak, tolong setiap hari usahakan cium tangannya. Sebelum bau cium ini, tangan ini berbau tanah. Mumpung jek urip. Pun pun, Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, winginane niku kula maos teng media Bojonegoro, duka kabar Bojonegoro, ana cah nom lagi latihan rumah tangga ketinggalan. Niku nggawe status. Enak yo rumah tangga, gak dieloki wong tuwa, gak dieloki mara tuwa. Ngene iki apa-apa angel, duwe mara tuwa kok rada ruwet ngene iki. Ngene iki kapan iso gawe omah dhewe, enak yo. Nggawe status ndang ngono. Ngisore komentar, "Ya bro, aku wis tau ngalami." Dibenerno, Pak. Kabeh wong ngono, bro, sabar bro, dan cepet iso gawe omah, tak dongakno. Pancen nek malam mara tuwa, molek wong tuwa niku angel ngono ae. Seakan-akan itu benar. Kaya-kaya rumah tangga sing apik iku nek wis adoh saka wong tuwa, ora kumpul karo wong tuwa. Bapak Ibu ngapunten. Kula nate diceritani rencang. Di beberapa negara Islam termasuk Arab Saudi. Niku nek kepingin ngrumat wong tua, Bapak Ibu, niku sidang. Sidang di pengadilan untuk mendapatkan lisensi hak siapa di antara anak ini yang merawat orang tuanya. Misalnya jenengan duwe anak loro niki rebutan teng pengadilan, kok pengadilan niki ngekei hak sing ngrumat kudu cah iki dengan alasan ini ngono. Setiap tahun niku lho nggugat supaya napa? Perebutan iso ngrumat wong tuane. Teng mriki nggih ngoten nggih, ya rebutan ngrumat wong tua. Rebutan gak ngrumat. Kok rebutan gak ngrumat piye? Kok engko ndang ngrumat wong tua mbok undi. Kula nate, ya Allah, Ustadz, orang tua saya itu, Ustadz, punya empat anak. Kemudian karena tinggal ibu, bapak sudah meninggal, karena tidak ada yang satu rumah, makanya anaknya itu ada di sebelahnya beberapa. Enggak ada yang satu rumah. Lah, makanya piye? Dahare, Ustadz, niku digilir. Senin anak barep. Selasa anak nomor loro. Telu anak Rebu, anu nomor papat Kemis. Lah, terus kok balik neh ngoten terus, Pak. Astagfirullah. Akhirnya sing nomor loro dadak ziarah Wali Songo ora kondo, Pak. Ibu ya Allah, aja sampai. Tapi kan ngeten, Ustaz. Pripun? Nek ngrumat wong tua kok mesti duwe salah karo wong tua. Aku melihat banyak anak-anak yang bermasalah dengan orang tuanya ketika tunggal sak omah. Bapak Ibu, kesalahan-kesalahan dalam rangka toat itu diampuni oleh Allah. Tak balik nih, kesalahan-kesalahan dalam rangka toat itu diampuni oleh Allah. Contoh ngene, Gusti Allah merintahke kula jenengan salat, ya wis salat wae. Kok nek gak khusuk disepuro Pangeran. Kurang tumakninah disepuro Pangeran, karena apa? Kita sudah melaksanakan perintah Tuhan. Wong jenenge nglakoni perintah ya mesti duwe salah. Ora mungkin khusuk terus, ora mungkin tumakninah terus. Lah, barang sing salah krana nglakoni taat niku disepuro kalih Allah. Jenenge ngrumat ya mesti duwe salah wong ngrumat. Tapi sak salah-salah wong rumat disepuro kalih Allah. Lagi bar ndaut, Pak. Mantune ngepel omah. Maratuwane mulih ndaut, sikile iki tipet linet tapi wis garing. Ora ijik munggah nyak-nyak, lah kene teles. Akhire ketok rusuh, "Pak, Pak, bar dipel, Pak. Mbok iso dhisik." Mantune muni ngono, maratuwane kandha tangga-tangga, "Aku saiki ra tau duwe bener nenggo mantuku. Diseneni ae karo mantuku, disalahno ae karo mantuku." Ngono, Pak. Wong jenenge wong. Lah kula niku gadah. Kula niku ora anak ruju. Bapak ibu niku nggih nderek kula. Nggih disambati karo rencang kula sekolah SD, yo anak ruju. "Anu, Kang, piye, Mas? Aku iku duwe sapi loro. Lah, terus yonge iku nek bengi tahajud. Lah, berhubung mlakune rada ewuh kena asam aurat. Sing seluku-seluku iki kena asam aurat ya. Pun seluku mawon, rasah ditekuk nggih, pokoke sak penake ngaji, sak penake mawon. Lah, berhubung sikile linu gadah asam urat niku nek tahajud kula tuntun. Lah, bareng sapine madhep rono ngoten niku kadang-kadang pipis apa nguyuh kipit-kipit ngoten. Lah, kuwatir kena najis, tak cepetno, 'Yung, yung, ayo gage, kok nek sapine nguyuh.' Isuk yungane cerita. 'Aku dik bengi deret-deret anakku.' Lho, jenenge wong ngrumat ya mesti duwe salah. Tapi sak salah-salah wong ngrumat, salahe lho disepuro Allah. Aku lho ora tau duwe salah karo wong tuwa. Ya hono ya hene duwe wong tuwa ora tau nyakiti, ora tau salah. Ya ora tau salah kowe ngresik wong tua nem Jenogoro kok. Jenenge ora duwe salah perkara gak ngrumat. Paham bahasa ngeten iki, paham? Berarti apik ngrumat apa gak ngrumat? Ngrumat. Masih yo kadang-kadang oleh ngrumat salah. Sak salahe-salahe wong ngrumat ijek ngedangno, ijek umbah-umbahno, ijek ngawisi teh, ijek ngekeki lawuh, ijek ngrumat sak elek-eleke wong ngrumat. Tapi wong tua yo dicoba karo Allah. Napa kadang-kadang barang apik ning ngarep ora ketok, sing adoh cilik ketok. Sing parek mambu tai, sing adoh mambu minyak wangi. Niku cobane wong tuwa kok betul-betul piye? Iki ngaji kanggo awake dhewe kok betul. Ya wong tuwa kadang-kadang, Pak Yai, dicoba ngoten niku. Misale, Bu, ngeten, wong tuwa dicoba karo wong tuwa. Enten tiyang sepah di rumat anak, di rumat mantu, mendina dikeki dhuwit 10.000, mbah tukokne rokok, mbah tukok napa ngono. Mendina yo didangno, mendina yo diumbahno, mendina dirumat, mendina dikeki dhuwit 10.000. Ngoten niku karo anak Gresik, anak Surabaya sing sak wulan ngirimi dhuwit 300.000. Ngoten niku sing diling-ling sing ning omah apa sing 300.000 ki? Ya Allah, ya Allah. Berarti ki sing salah anak apa wong tuwa kira-kira? Lho, ya loro karo salah. Wong padha dicobane kok nyalahno salah siji. Dadi wong tua ayo sadar nek awake dirumat. Dadi mantu, dadi anak sampean aja gelo nek direpoti. Iku ngono swarga sing ketok. Paham ya? Coba minggu ini apa yang kita sudah kasihkan kepada kedua orang tua kita? Jajal wong tuane sampean minggu iki wis mbok kei apa? Waduh, ora eneng. Saulan jajal wis nukokne apa? Setahun pisan riyoyo. Kowe kok mbok kei dhuwit 200 disangokno putune neh. Astagfirullah, astagfirullah. Makanya kula salut kali hadisipun Kanjeng Nabi, sedaqatun tuqaddimunaha qabla mautik afdalu mimi'ati sadaqatin tusaddiqunaha ba'da mautik. Sedekah yang kamu berikan ketika kamu masih hidup, itu satu miskol itu lebih baik daripada 100 miskol sedekah itu setelah kematian. Bu, jenengan ngekei duit 1.000 tenggene tiang sepah, "Pak, tak sumbang masjid 1.000, Pak, yo atas nama sampean." Moh jenengan sedekah nih 1.000 wong tuane sampean jek urip iku luwih apik tinimbang 10 juta wong tuane jenengan pun kapundhut mbok sumbang masjid. Ije apik jek urip, Pak. Tiang sepahe tasik urip, tasik sugeng, "Pak, tak tukokno wedhus, Pak, nggo kurban." Ijek urip, siji wedhus luwih apik tinimbang 100 wedhus tapi tiang sepahe jenengan pun kapundhut. Saiki gak nyedekahi wong tuane ngenteni bongko dhisik. Ngreget ngomong. Lah ngono ki iya. Aku asli ape muni ngono gak mentolo, Pak. Lah mbok onekno. Masa sedekah ngenteni nyuwil warisan. Oh ya Allah. Pun cocok ra cocok pokoke rungokno pokoke. Aku gelo nek duwe anak ngoten niku. Ayo berbakti ning gone wong tuwa. Wong tuwa, Bu, ngapunten. Nek ana wong tuwa niku ngrumat anak niku diarep-arep uripe. Ana anak loro bingung nek nyuntikno, ana anak Masya Allah diarep-arep uripe, ngrumat tahun-tahunan ora gelo dengan rasa cintanya, gak tau gelo ngrumat anak, perkara diurip-urip diarep-arep uripe. Lah nek anak jajal ngrumat 40 tahun. Ngrumat wong tuwa, nek anak ngrumat wong tuwa diarep-arep Atine. Ngono ya mentolo ngucapno wong ngene. Ya Allah. Gelem ngrumat. Sampai winginane, Pak Yakub, nggih, teng tangga kula niku enten. Tapi tangga tebih, mboten tangga griya, tangga rada tebih. Tiang sepahe niku pun mboten dahar, pun mboten ngunjuk, matane pun merem niku kalih dinten kalih dalu. Kalih dinten kalih dalu wis ora mangan, ora ngombe, sudah tidak makan, sudah tidak minum, diam. Anak-anak pun ngempal. Mayang kawis kempal, duyungan kempal, ndi wis do nglumpuk anake, mbah 7 mbah 8, anake do akeh nglumpuk, 2 dina 2 bengi gung mati-mati. Kula dipuruki, digoncengno montor, padahal tak kandhani aku ape ngaji. Sekedap mawon, Pak Yai, monggo nderek kula, ibu kula niku lho pripun. Bareng anake do ngumpul. Lah niki maksude kula dirawuhke ngriki kengken napa, ngapunten, Mbak, niki anak-anak empun kempal niki pun 2 dina 2 bengi, kersane niki pun ikhlas ngoten. Niki nek waras undang waras, nek kapundhut nggih kile pun ikhlas sedaya. Berarti aku rene iki mbok kongkon ngegetno aku. Nek sampean kepingin ibuke cepet mati, tekek aku. Ora usah nekakno kiai. Tak kandhani, aku ki ngerti, utek-utekmu ki ngerti nek kowe iku moh direpoti wong tuamu. Wong tuamu lara ngrumat kowe mulai nglairno sampai 2 tahun nyusoni, sampai 4 tahun didik ra laopo-laopo, wong tuamu ora tau sambat. Lagi nunggoni 2 dina 2 bengi ra laopo-laopo, nekakno kiai kok kongkon mateni aku. Muwen. Woi, tak kandhani, Jong. Nggih, Pak Yai. Kok ana wong tuwa sampai meneng pirang-pirang dalu, pirang-pirang ulan, pirang-pirang minggu. Iku dadi kafaratul dzunub. Gusti Allah saking welase karo ibumu, mbuh tau nglakoni dosa apa sehingga dosane diresiki karo Allah. Dengan cara apa? Digawe dia tidak berada di alam dunia dan tidak berada di alam akhirat. Sehingga dosa-dosanya dia diampuni oleh Allah. Dia masuk alam yang sangat dekat dengan Allah. Mulane disepuro, mulane ngene iki sampai seminggu yo tambah apik. Dosane tambah entek. Mbok griseni. Sing mbok tukokno mori dipasno. Sing mbok kei brambang sak piturute. Likulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kabeh wong iku wis duwe titipatine ajal, ora iso dicepetno, ora iso diundurno. Wis ayo ndonga bareng-bareng diwacakno Yasin, perkara dawuh Kanjeng Nabi iqra'u mautakum Yasin. Ora kok Yasin ngegetno wong mandang mati ya ora. Muga-muga ibumu umpama mati ndang husnul khotimah, ngono lho, sing sabar. Amin. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Siji, kula jenengan urung diarani wong sing bejo, urung diarani wong sing mulya nek urung duwe perkara loro, siji disenengi Allah. Sugih kaya apa, pangkat kaya apa, gak disenengi Allah lara. Piye carane kula jenengan disenengi Allah? Kudu iso nglegakno atine wong tuwa, soale ridhone Allah niku ning ridhone wong tuwa. Sing nomor loro. Kula jenengan urung diarani wong sing bejo mulya nek urung duwe ati sing ayem. Sugih kaya apa, pangkat kaya apa, ndang duwe ati sing susah. Lara. Duwe dhuwit 2 miliar ning rekening, ndang petuk tangga ora iso mesem belas. Lara. Nggih. Ndah yo, duwe jabatan dhuwur, duwe apa, tapi merengut ati ra tau ayem, lara. Mulane kula dek wau kali Pak Rafiq dikandani, ngaji sing ayem-ayem iki supaya wong-wong lu gak nemen-nemen keterak PPKM lo gak nemen-nemen. Tak delok urung ngaji wis ayem kabeh, Pak Yakub. Piye carane kula jenengan duwe ati sing ayem? Niki kula kutip saking kitab Nashoihul Ibad halaman 28. Aja kecelik perkara papat. Sampean kecelik perkara papat iki, atine sampean mesti susah, tak jamin susah. Napa kecelik napa? Tolabul ghina fi kasratil mal walakinnal ghina fil qanaah. Kabeh wong golek sugih, kabeh wong kepingin sugih. Sing teng mriki sedaya nggih kepingin sugih. Sing nyekeli mik nggih kepingin sugih. Pak Mualim sampai ben ruput isuk ning Kapas yo pingin sugih. Sedaya kepingin sugih. Nggih, teng mriki sedaya kepingin sugih. Nggih. Ndang ana wong muni ngene, "Sugih lho nggo apa? Direwangi turu roh-roh yo mati dhewe, sugih lho nggo apa, ora digawa mati." Kok ana wong muni ngono, asline wis suwe nek pengin sugih, tapi katok ra sugih-sugih. Asline ngono, Pak. Katok ra sugih-sugih. Kabeh wong kepengin sugih. Prasane sugih iku ing dalem pangkat sing dhuwur. Prasane sugih iku nek wis duwite akeh, mboten. Sugih iku ora ing dalem bondo, sugih iku ora ing dalem pangkat, walakinnal ghina fil qanaah, tapi sugih iku ing dalem ati sing nerimo. Janji kula jenengan atine nrimo, kula jenengan asline dadi wong sing paling sugih. Bapak Ibu, ayo diangen-angen. Nek diangen-angen iku kula jenengan asline wis sugih. Yakin jaman sak mangke masuk corona 2 tahun iki le jek sugih dibanding wong jaman biyen. Wong jaman biyen, Masya Allah, mangan sego beras lawuh iwak pitik, nek gak dino becik gak keturutan. Sakniki sedaya pun mangan sego beras nggih. Lawuhe nggih iwak pitik nggih. Nggih, alhamdulillah. Wis sugih dibandingin wong jaman biyen. Elek-elek omah kula jenengan lho sak mangke jenengan tingali nek gak tembok ya kayu, elek-eleke wong saiki, Pak. Jaman biyen, Masya Allah, omah ndang padha bolong kabeh. Pring nek eneng nganten anyar, cah ning turu ning masjid gak ning sing iso turu. Wis sing guyu kemekel berarti tahu dik biyen. Nggih. Elek-elek jaman saiki lho tembok, kurang sugih piye kula jenengan? Kendaraan jaman biyen sak desa ene sing duwe motor siji, nek gak wong sugih gak keturunan. Sakniki motor lho telu seneng omah. Iku ejek nampa PKH jajalan piye? Hah? Lah nggih. Berarti kula jenengan pun sugih napa dereng? Sampun. Sing nyebabno sampean rumangsa gak sugih niku perkara atine kurang qanaah, atine kurang nerimo. Kula niku iling. Jaman biyen niku pendak 4 tahun lagi ditukokno klambi ping pisan riyoyo. Padha. Padha nggih. Sakniki jamaah tahlil seragame beda, fatayat muslimat beda, koko seragam ibu-ibu TK beda, seragame ngaji beda. Walah, setahun beda-beda. Napa nih? Toyo niki. Nggih. Alhamdulillah. Mboten. Allahumma sholli ala Muhammad. Tekon ndi nek cerita mau? Seragam. Nggih, asline kula jenengan iki wis sugih. Wong kula niku lho eling jaman SD. Tahun 89, 90 niku tasih eling kula kelas kawan SD. Riyoyo-riyoyo nu dijak bapak teng Pasar Bungkal. Tukokno klambi anyar. Jaman kelas 4 SD, klambi luwih sakmene, Pak. "Pak, apa to, Le?" "Gegeden. Sok mben pas dhewe, Le." Tahun 90 kula tasih eling. Sok ben pas dewe. Iya, Pak, pas. Kelas 6 SD pas, tapi wis amoh, Pak. Kula kondo kakak kula, "Kang. Apa le? Klambine gedhe gak apa-apa le, kowe jek ditukokno. Kange ra ditukokno. Delok klambine. Lah malehno to, Kang. Ki ngono tak wenter." Jenengan nate wenter, Pak Rofik, ya? Lho, zaman biyen iki ngoten niku. Sakniki lho wis sugih dibanding wong zaman biyen. Sing guyang-guyu tau wenter kan. Jajal apa? Sing gak disyukuri zaman sak mangke niku lho napa? Ternyata kula jenengan wis sugih dibanding wong zaman. Omah kula jenengan ya wis luwih apik dibanding omahe wong zaman biyen. Cuma kadang-kadang omahe sampean kleru nek manggok ngono tok. Nggih to, Bu? Omah niku mirip-mirip rupa. Rumah itu seperti wajah kita. Omah kula jenengan niku wis apik. Cuma jejerane lho luwih apik. Mulane omahe sampean ketok elek, yo mung ngono, asline wis apik. Sampean yo ngono, Bu, jenenge wong wedok mesti ayu. Cuma keliru nek manggok. Jejerane sampean luwih ayu, mulane sampean ketok elek, ngono asline. Mulane tulung nek manggok sing ati-ati ya. Kok ana wong rombongan ayu, prei dhisik iki. Ndak ketok elek. Kok ana wong rombongan rodok anu ya anu sama. Coba jajal, apa to bedane wong melarat karo wong sugih? Jajal diangen-angen. Kanthi ati sing padang, ati sing jero, apa bedane wong melarat karo wong sugih? Lho, wis. Wong melarat dunyane akeh. Terus donya digawe apa? Apa sing donyane akeh nek nggawa dhuwit muntul-muntul ning ndi-ndi digawa? Sing teng mriki sing paling sugih sinten? Dalam sing berase kathah, sing gabahe kathah sinten mriki? Pak Kaji Sapari. Pak Kaji Sapari. Pundi Pak Kaji Sapari? Wah, Pak Kaji, alhamdulillah. Jenengan didongakno tiyang kathah, Pak Kaji, terusin jenengan sing paling sugih sak Jartal. Allahumma amin. Pak Kaji, jenengan niku gabahe kathah, berase kathah. Dari ngoten niku jenengan pinten piring? Pinten, Pak Sapari? Oh, sak entong lho mboten telas. Pak Kaji Sapari sing sak monten kathahe berase, sak entong mboten telas. Jenengan, Bu, sing paling melarat, gabah berase karek setengah sak. Ndang anake telu pisan, penggawane ngedos, buruh macul, buruh bakul tahu misale, berase karek setengah sak. Bakdo macul meruntus, jenengan dahare pirang piring? Oh, rong piring munjung, Pak. Apa bedane? Kuwi masalah. Ora ana bedane. Alah, Pak, lah Pak Kaji Sapari rak wong sugih, lawohe sate. Lah nek wong melarat lak lawohe kangkung. Gereh garing. Apa bedane kangkung karo gereh garing karo sate, jajal? Sate, Bu, krasa enak sak detik 2 detik neng ilat klebu gulu ra ono rasane. Cret, klebu gulu ra ning rasane. Kangkung krasa kangkung sak detik 2 detik ning ilat klebu gulu ra ning rasane. Padha wae, Pak. Mbok nek wong Jartal nek mangan sate dinggeng. Sate. Sate mboten padha. Jajal apa bedane? Ra ono bedane. Alah, Pak, lah wong sugih rak numpak mobil. Lah nek wong melarat lak tumpakane motor biasa. Lah ya wong numpak mobil kok ngenteni sugih to, Pak? Jenengan pengen numpak mobil nyegat ning Telon Kabunan kae lho. Nggawa dhuwit 10.000 wis dindeki mobil gede. Terus batin wayah numpak, "Mobilku kok apike ngene." Aja kandakno pinggirmu, padha wae. Jajal apa bedane wong melarat karo wong sugih? Ternyata mboten enten. Sing bedakno niku namung ati sing qanaah, ati sing nerimo. Sampeyan nek duwe ati sing qanaah, ayem jenengan. Bu, jenengan nek kuwate mangan sambel korek lawuh tempe porno. Tempe porno, tempe udo kuwi lho, tempe udo kok. Tempe porno, tempe opo? Kula teng Surabaya menjajal tempe purno apa jajal tempe udo. Astagfirullah. Astagfirullah. Tiwas tak pingini jajal tempe udo niku. Mboten bobokan niku lho iki. Tempe purno. Tempe purno. Jenenge nek kemampuane dahare iku lawa sambel korek tempe purno, ora sah mbayangno daging sapi, ora sah mbayangno daging iwak pitik. Pun dinikmati. Tempene krasa enak, sambele krasa enak, perkara dinikmati. Ora angen-angen. Lah nek sing nyebabno tempe ora enak, sambel ora enak, perkara tulul amal. Wayah ndelok tempe karo sambel, ngene iki iwak sapi ndae enak. Sate urung keturutan, iwak sapi urung keturutan, mangan tempe ora enak. Duwe bojo ra patek ayu ya wis kuwi dinikmati. Ora usah mbayangno Desi Ratnasari. Pokoke koran Desi Ratnasari barang ora usah dinikmati, ora enak. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Pun berarti kula jenengan iki pun sugih napa dereng? Sampun sugih. Bu, sampean milih ndi, Bu? Duwe bojo sugih, duwite akeh, kathah pokoke duit, jabatane dhuwur, tapi jarang mulih. Mulih 3 tahun pisan, 2 tahun pisan. Karo bojone sampean ya kecukupan, ya biasa, ya duit ya ana ae sing digawe urip, tapi neng omah terus. Cara sampean milih sing ndi? Wong kene apik-apik iki. Neng omah terus alhamdulillah. Alasane wong gunane apa duit akeh wong ra nek dinggo ning kono gak mulih-mulih. Ya gak wani ning omah wae ngoten. Mulai delok kira-kira sing duwe anak jrijel terus iki wong melarat atau wong sugih jajal. Wong sugih iki angel dadine, Pak, kakean pikiran. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Jajal. Napa to sing dereng kula jenengan diparingi Allah? Gusti Allah pun maringi kathah dumateng kula jenengan. Kesehatan pun diparingi, nikmat tiap hari pun diparingi, bondo donya pun diparingi. Sing kurang lho apa pawawe Allah? Nek diangen-angen ternyata pun boten enten sing kurang. Kok ana wong kurang, iku berarti siji atine gak qanaah, nomor loro mungkin dia kurang mencintai Allah. Ngeten Bu, misale Bu. Rasulullah nate dawuh al-qalil minal mahbub katsirun. Sedikit dari yang kita cintai akan terasa besar. Tak baleni, sedikit dari yang kita cintai akan terasa besar. Aja delok sithik akeh paweweh tapi delok sapa sing ngekeki. Jangan lihat apa yang diberikan, tapi lihat siapa yang memberi. Kalau kita mencintai yang memberi, sedikit apapun pemberian akan terasa besar. Contoh ngeten, sampean guwelo karo tangga. Dikeki dhuwit 100.000. Ngoten niku gelo lho ya. Ngoten niku ora gak patek mbok critakno wong, wong gelo. Malah 100.000 tukokno kerupuk wae ora diceritakno wong perkara atine gelo. Sampean kenal karo Pak Presiden Joko Widodo, sampean seneng karo Pak Presiden Joko Widodo. Ngoten niku terus sampean didolani ning omahe. Wah, seneng karo Pak Joko Widodo. Terus sampean dikeki dhuwit 10.000. Ngoten niku sampean tak cerita-cerita. Wah, lagi kok ngene Pak Joko Widodo mbok laminating. Terus takoki anake sampean, iki apa to Bu? Iku kok ngene Pak Joko Widodo iki. Lho kula ditangkleti anak kula, kula tenate diparingi duit kalau Habib Syah niku 2.000 tok. Jangan anggap ini 2.000, ini adalah 2 miliar. Carane piye? Tak kei titik dhewe wae. Terus tak melaminating. Karena apa? Ini kenang-kenangan, ini diparingi karo Habib Syah. Aja delok 2.000-ne, nek 2.000 sing tak senengi ketok akeh. Allah sudah memberi banyak kepada kita, tapi kadang kita kurang merasa diberi karena mungkin kita jauh dari Allah. Misalnya ngeten, kabeh rak yo tau nom yo. Pak Rafiq yo tau nom. Nate, Pak, sepindah. Pingin balik neh no. Pingin nom yang gitu. Nggih. Riyin niku nek tilem teng langgar, teng musala. Ana bocah niku ya Allah senenge karo Siti iki gak karu-karuan. Tapi dudu Siti kene lho ya. Iki wong mayang kawis sing tak critakake. Turu langgar. Cerita bendina cerita Siti, terus wong seneng karo Siti. Aku ki alah mbah Siti piye? Alah alah wis mbok critakno dingi. Wong jeneng wong seneng, gak mari-mari nek cerita, Pak. Akhir ngene cerita, aku mau ketemu Siti, wes dek ini wes beda. Bedane piye? Siti mau guyu karo aku. Guyu tok, Pak, ra dikeki apa-apa, cerita gak wis-wis perkara mau seneng. Akhirnya ini cerita neh, aku mau ketemu Siti, dek ini wis tau guyu ki gak trimo guyu apa? Aku dikai permen Kopiko. Kopiko. Nek ngerumat, ya Allah. Dioceki, didilat, dilebokno plastik nek ada isak. Didilat, dilebokno plastik ada isak sampai kanca-kancane ngumun, "Kak, bangeten men permen Kopiko nek ngerumat kok kaya ngono." Nek jawab, "Aja delok Kopikone, aku tuku sak pak kuat. Iki Kopiko kok ngene Siti." Coba. Al-qalil minal mahbub katsirun. Sedikit dari yang kita cintai akan terasa besar. Allah sudah memberi kita banyak. Mpun kathah sing diparingno Allah, cuma kadang-kadang sampean ora rumangsa nek wis akeh perkara sampean iku ora patek seneng Allah asline. Mulane sing didandani iku aja kok pawewe Allah, sing didandani awake piye carane tambah seneng Gusti Allah. Pun pun, Allahumma sholli ala Muhammad. Ki kok aku tak terusno tambah gak iling, Pak Yai. Takoki, "Bu, ngaji apa?" "Mbok Siti lho karo Kopiko." Sing diling-ling Siti karo Kopiko. Kula jenengan nek kepingin duwe ati sing ayem, aja kecelik perkara papat. Siji, aja kecelik, aja mbok arani sugih iku ing dalem donya, sugih iku ing dalem ati sing nerima. Sing nomor loro. Tolabul ladzah fin ni'mah walakinnal ladzah fil badani sihah. Aja mbok arani kepenake awak ing dalem prabot. Lungguh kepenak nek kasure empuk, kursine empuk, turu kepenak nek kasure tingkat. Turu tandek nek omahe apik. Aja mbok arani kepenake awak ing dalem prabot. Kepenake awak iku ing dalem badan sing sehat. Janji awake sehat, apa-apa kepenak. Lungguh ya kepenak, turu ya kepenak, wong awake sehat. Sehat. Niki ngapunten, jam pinten? Jam 8 luwih 8.30. 8.30. Niki pun setengah jam. Padahal materi lagi kantong setunggal. Niki kula sampai jam pinten, Pak Rafiq? Sampai jam pinten niki? Jam 11.30. Betan jenengan. Jenengan piyambak teng mriki, kula tak mantuk. Wong digarap, Pak. Pun ngeten, ngeten. Aja mbok arani kepenake awak ing dalem prabot. Lungguh kepenak, kursi empuk, turu tanek, omahe apik, kasur, mboten. Kepenake awak ing dalem badan sing sehat. Nek awake jenengan sehat mesti ngrasakno kepenak. Akeh wong omahe tingkat telu, mobile telu, tapi gak doyan sego beras, sego jagung terus. Perkara kena apal. Nggih. Enten tiyang karpete kok Turki, regane puluhan juta, tapi mboten saged lenggah, Pak. Njaluk kursi atom. Persara kena penyakit asam aurat. Ambien ambien. Asam urat kok ambien. Nggih, maksudnya dengkule lho ora kena, nek gak ditekuk ora kena. Nggih. Ternyata kepenake awak ora ing dalem prabot, kepenake awak ing dalem badan sing sehat. Janji kula jenengan duwe awak sehat, penak, Pak. Akeh, Pak, Masya Allah, duwite kathah teng rekening kathah, jabatane dhuwur, tapi Masya Allah mangan gula ya ora wani, ya Allah. Ana wong sugih mblegedhek jam 1 wis gak iso turu, melek terus. Perkara? Wah, eling utang, eling utang. Kolesterol kok eling utang. Somben utang dibahas ben-ben kok eling utang. Kolesterol. Nggih. Misale ngeten, Bu. Jenengan milih ndi, duwe bojo sugih mblegedhek? Ganteng. Ya mulih bendina. Mulih bendina. Tapi penyakitan. Neng bayang, ya sugih ya gemati ya apik ya ora selingkuh, tapi penyakitan. Karo sing ra patek sugih, ya biasa, ya ora patek ganteng, ya ireng, rambutnya rontok keriting, ya ning omah tapi sehat. Sampean milih ndi jajalan? Riste. Lah, sugih gunane apa ora kena dinggo? Walau ireng-ireng lah. Nggih. Lho, kula nate reuni SMP, Bu. Ya Allah, ana kanca kula niku ayune ra karo-karuan. Jaman SMP niku kabeh do nggodhaki, ora ana ayu kejaba cah kuwi. Prasane kanca-kanca mesti sok ben bojone ngguwanteng. Bareng reuni, jebule bojone wireng rada endek. Sak pundhake sing wedok. Bareng reuni ditakoki kanca-kanca, "Lah wi apamu?" "Lah bojoku to, Tek," ngono nek takok. Ngono, kaget kanca-kanca. "Kowe aja ngenyek bojoku. Masuk ki ireng-ireng lak, masuk brintik lak ngene iki, sehate ra kaprah ki. Senengane penekan terus. Dandan nek wayah grimis polahe ra kaprah." Enggak. Ayo sehat. Pun pun, Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi aja mbok arani kepenake awak ing dalem prabot, kepenake awak ing dalem badan sing sehat. Janji awake sehat kepenak. "Bu, piye, Bu? Ngene iki mergawe rada angel." "Wis to, Pak, sing penting sehat." Tapi nek ana wong lara, iku tandane disenengi Allah. Kok ana wong diparingi penyakit kalih Allah sabar, iku tandane dicintai Allah. Jenengan sekseni nggih, sing kena asam urat linu-linu niku benjing, jenengan niku mlebu swarga, Bu. Amin. Nggih. Kok ana wong lara terus Kanjeng Nabi niku didampingi patang malaikat. Siji, wong lara niku didampingi karo malaikat sing njabut rasa. Mulane nek wong sehat mangane seger, ngombe seger, nek wong lara pahit. Si loro didongakno didampingi malaikat sing njabut cerenge rai. Nek wong sehat raine cereng, nek wong lara pucet. Sing nomor telu didampingi malaikat sing njabut tenaga. Nek wong sehat niku rasa, nek wong lara lempok. Sing nomor papat malaikat sing njabut nyawa-nyawa. Nek nyawa yo mati kok. Njabut dosa kok nyawa. Ana wong nglakoni dosa karo Allah disenengi, dikeki penyakit lara, dheke sabar, istighfar, dheke zikir, waras, dosane entek. Allahumma amin. Mulane kathah. Mulane jenengan sing kena asam urat linu-linu, benjing jenengan klebu swarga. Wayah dihisab karo malaikat ape dilebokke neraka. "Iki jenenge sapa?" "Tun." Mariatun misalnya. Mboten enten sing jenenge Mariatun? Ono, tak ganti berarti, tak ganti. Ono sing jenenge Mariatun. Siti, Pak. Sitine ya. Nek Siti rak kabeh Siti. Ono Siti ning alam donyane pirang-pirang tahun karo Gusti Allah dikai lara linu. Dihisab. Dhek iku mlebu neraka sik. Bareng diseret karo malaikat. "Dosa kula napa, malaikat?" "Senengane merasani wong. Medhit akeh dosane Siti iki akeh." Bareng ape digawa ning neraka karo Gusti Allah dipabak piyambak. "Malaikat, iku Siti Jartal ya?" "Nggih, Gusti." "Ape pegawe ning ndi?" "Niki kelakuane rada elek, Gusti, niki ngono penduduk neraka." "Iya, aku wis ngerti catetane ngono. Tapi dosane Siti ku wis tak sepuro sebab dhek iku tak kei lara pirang-pirang tahun sabar. Akhire dosane wis tak sepuro, gawane ning swarga." Mulane benjing sing linu-linu ajeng jamaah teng masjid kok nyekeli dengkul. Kena apa dengkul lem? Swarga. Swarga. Ora melok ngaji to piye kowe? Swarga iki. Mulane ketika orang sakit itu harus bersabar, harus happy, seneng perkara napa? Iku tandane disenengi Allah. Imam Syafi'i radhiyallahu an, sing kula jenengan ikuti mazhab fikih Imam Syafi'i niku, Bapak Ibu, 14 tahun terkena penyakit wasir. Jadi nek lenggah ngaos ngeten iki dari duburnya keluar darah. Jadi Imam Syafi'i lungguh niku mboten tenang, soalnya nopo? Dia punya penyakit wasir. Tapi selama 14 tahun niku Imam Syafi'i ndonga, "Ya Allah, nek niki pancen nyebabno ridhone jenengan, ya Allah, tambahi, ya Allah, tambahi, tambahi, ya Allah," ngoten. Imam Syafi'i 14 tahun loro ijek njaluk tambah. Jenengan nggih ngoten kira-kira nggih? Ngene iki lho apa jajal sampai karo halal haram, Pak. Ngene iki wis tak suntrikno manti kabunan ya ora mari, mantri balen ya ora mari, undur-undur piring yo ya Allah. Sampai undur-undur piring dipangan. Ora ono syarat sing dilarang Pangeran. Kabeh sing halal sing haram demi mari. Bu, aja kok demi mari, nalikane wong lara niku demi kula jenengan diridhoi Gusti. Mulane sing didahar sing halal. Pun nomor 1, nek kepingin atine ayem, aja mbok arani sugih iku ing dalem pangkat, aja mbok arani sugih iku ing dalem bondo, sugih iku ing dalem ati sing neri. Nomor 2, aja mbok arani kepenake awak ing dalem prabot, kepenake awak ing dalem badan sing sehat. Janji awake sehat, Masya Allah. Winane ing ngriki nggih ngoten, Pak Yakub nggih, bendina yo innalillahi ngoten ngoten. Nah, ngono nggo pelajaran. Sampai ana sing duwe penyakit ndredeg sampai saiki gak mari-mari, Pak. Dalem? Lho, tambah mati, Pak. Mulane nek teng kitab Fathul Wahab niku diterangake, wong sing tukang nyarno niku jenenge an-na'i. Napa? An-na'i. Niku wong sing tukang nyarno. Siarane jenenge an-na'yu. Lah nyiarno wong mati wayah bengi iku hukume makruh. Soale napa ganggu wong? Wong bengi-bengi kok mbok siaroki innalillahi. Iku makruh soale ganggu wong. Lah nek winginane iku ora trimo ganggu, Pak, medeni wong. Jam bar subuh innalillahi, jam 8 innalillahi, terus akhire sing duwe penyakit lambung dejek dejek, ndak ngeles ndak ngeles. Mulane winginane iku sing nyarno iku rada oleh dosa gitu. Perkara medeni wong. Mulane sok nek rada kerep ngoten niku Pak Yai, ditunda aja siarno dhisik, dikandakno lingkungan wae. Nek disiarno nemen-nemen ngedeni wong. Lah ngedeni wong niku hukume napa? Haram, nambah kena jantung, kena masyaallah. Nggih, teng beberapa desa teng Kanor niku saking Pak Lurah niku nggih. Lah piye nek ngrwayah kiai ini nyiarno innalillahi, bojone kiai ini semaput dhewe, Pak. Perkara wedi, saking wedine kok kondang dhewe sing kena. Pun sing penting ternyata kesehatan ini mahal sekali, Bu. Mahal sekali. Sampeyan gelem, Bu, dikei dhuwit 2 miliar. Tapi sampean dikei gak iso ngentut 2 wulan. Jajal milih entut apa milih duit sampean? Ternyata ngentut niku luweh larang tinimbang duit 2 miliar. Lho nggih tenan to? Jenengan ate mboten saged ngentut. Wah. Aku ngene iki lho sawahku sak kedhok entek lak rapopo, sing penting waras ndang iso ngentut. Aja mbok arani kepenake awak ing dalem prabot, kepenake awak ing dalem badan sing sehat. Tapi wong Islam ya kudu sehat. Sehat iku hukume sunnah. Aja kok sampai ngeten, alah wayahe mati ya mati. Wayahe mati ya mati. Tapi terus sampean sembrono niku zalim, zalimi awake dhewe. Contoh mangan ra ning watese. Tapi aja berlebihan, berlebihan niku sampai sampean niku ora duwe tawakal. Ora duwe pasrah ning Allah. Enten lho, Bu. Tiyang niku, Bu, ya Allah, profektif mangan. Iwak pitik potong mboten purun. Iki nggare cepet mati kolesterol. Mangan jeroan mboten purun. Niki nyebabno stroke. Dadi ora mangan micin, ora mangan pitik potong, ora mangan jeroan. Mangan bayem ora, ki nek asam urat kudu. Melinjo dihindari. Jadi makanan-makanan yang dikonsumsi selalu sehat. Nek isuk bar subuh jogging. Jadi perasaane nek wis jogging umure dawa. Rasane nek gak mangan pitik potong umure dawa. Wes sehat betul anak ini. Bal-balan tenis dilakoni. Lah duwe anak siji. Duwe anak siji, Bu. Dadak sing wedok blonjo, wis pesen koko nek mangkat sekolah kon ngetero bapakmu. Iya, Bu. Pak, ayo terno sekolah. Lah numpak dhewe to, terno numpak dhewe, Pak, sampean numpak dhewe, aku numpak dhewe. Anake numpak sepeda ontel cilik, bapake numpak sepeda gede, ditutno mburine. Lah ngerti-ngerti anake niki sepedahe los gear, rantene coplok. Bapak sepedaku rusak. Ya nduk, jenenge wong tuwa roh anake sepedahe coplok, langsung didandani. Lali bokong iki neng lis pinggiratan gede. Dandani ngene. Bareng dandani dadak ana truk oleng sret nabrak bokonge, Pak. Mati. Padahal gak tau mangan micin. Mati. Gak tau mangan iwak pitik potong. Mati. Mati, Pak. Artine napa? Sembrono nggih mboten angsal, terlalu profektif ora tawakal nggih mboten angsal, wis biasa mawon ngoten lho. Urip niku biasa mawon, sing penting jaga kesehatan. Mulane ning sing takok, bahaya ndi? Rokok karo gula. Ya padha-padha bahayane, rokok nyebabno kanker jantung, gula nyebabno diabetes. Padha, Pak, pitik potong yo medeni wong. Tapi kena apa rokokane sing ngaramno, pitik potong kok ora. Makanya ulama-ulama kita nggak berani mengharamkan karena mengharamkan sesuatu yang halal atau makruh itu membahayakan. Soalnya dawuh Allah wala taqtulu anfusakum atau wala tulqu bi aidikum ila tahlukah. Cara bahasa tafsir, tulqu itu sesuatu yang berlebihan, merusak badan itu secara langsung. Misalnya ono gladi dicublesno itu tulqu, mati. Lah nek rokok ora tulqu, sing rokok urip pinggire mati yo. Sing aktif tambah ora kena apa-apa, sing pasif tambah kena penyakit. Mulane paling dosane rokok niku menawa ae yo ganggu pinggiring nuthuk. Mulane nek gak pengin haram yo sepurane aku tak rokok ya oke. Ngono ya ora apa-apa. Pun. Nomor 1, nek kepingin atine ayem aja mbok arani sugih ing dalem pangkat, sugih ing dalem bondo, sugih ing dalem ati sing neri. Nomor 2, aja mbok arani kepenake awak ing dalem perabot, kepenake awak ing dalem badan sing sehat, janji awak sehat kepenak. Sing nomor 3. Tolabur rizki fil ardi walakinnar rizqa fis sama. Akeh wong ngoyo golek rizki, perasaane rizki iku ning bumi, nek mergawene mempeng terus rizkine kathah. Mboten, rizki niku karo Gusti Allah wis dicetak ning dhuwur langit. Nek wong cetak-cetakane ning Loh Mahfud sugih, ning alam donya cepet gampang sugih. Ning Loh Mahfud catetane wong sugih, ning alam donya mergawe yo inter terus-terus gawe omah. Bareng omah dadi, bareng dadi dadak kobongan karek gemboke tok. Lah wong ning Loh Mahfud catetane sugih, kobongan tiluk gawe omah tingkat 3, Pak. Wong catetane ning kono sugih. Aja mbok terok. Pak, wong kae, Pak, winginane bar kobongan karek gemboke saiki tambah omahe tingkat 3. Lah piye to, Bu, masa omahe diobong dhisik, Pak ya? Ya aja mbok terok. Wong catet-catetane beda. Ngeten lho, Bu. Rizki niku padha karo tukulane rambut. Ana sing lurus, ana sing brintik. Wong kok rambute tukulane lurus, mbok kerek ping pira-pira ya tetep lurus. Sing tukulane brintik, mbok kerek ping pira-pira ya tetep brintik. Alah, Pak, direbonding ya lurus. Obat entek brintik neh. Angel-angel. Loh, padha rizki niku padha karo kuning irenge kulit. Ana wong laire ireng ya ireng, ana wong laire kuning ya kuning. Sing duwe anak ireng ora usah diseneni terus. Aduh, sing mempeng tondok kok ireng men, lah ya wis gawanan kala Mahfud, mbok seneni terus. Paham nggih maksudnya nggih? Aja mbok arani rizki iku ing dalem bumi, rizki ku wis dicetak karo Gusti Allah ning dhuwur langit. Sing dikeki sugih ya kon syukur, sing dikeki fakir ya kongkon sabar. Mulane ora ana gak penak kanggo wong mukmin. Wong mukmin iku penak kabeh. Penake piye? Duwe dhuwit dikongkon ayem syukur, ora duwe dhuwit dikongkon sabar. Padha-padha oleh ganjaran. Tapi mlebu swargane penak dadi wong melarat. Soale mlebu swargane niku cepet wong melarat timbang wong sugih, kaceke atusan tahun. Piye, Pak Kaji? Lho kan. Lho. Wong melarat sok ben pitakone gampang, Bu. Takone sing Sithik. Bojomu mergawe sedina oleh pira? 50.000 malaikat. Lah entek mbok nggo apa? Mangan, sisane entek. Glundeng ra duwe hisab. Wong sing sugih pitakone papat. Dhuwit ki saka ngendi? Kok kono. Halal apa haram? Oh ya wis jelas. Terus mbok kek ning ndi? Halal apa haram? Sisane pokok ning ndi? Walah, wakeh pitakone jajalan. Apa neh sing dadi pamong niku, wah, suwi tenan, Pak. Suwi mlebu swargane, suwi. Kamituwa, carik, bayan niku suwi mlebu swargane. Mudin barang, Pak. Suwi. Nggih. Pitakone kakean. Lho, ora oleh pitakon piye, wong bengkoke nggarap. Opahe jelas, kadang-kadang penggaweane ra patek jelas kok jajal. Hisabe akeh sumber. Kecuali dadi pemimpin sing adil. Nek dadi pemimpin sing adil, mlebu swarga tanpa hisab. Allahumma amin. Wong melarat niku ngeten lho, Bu, mlebu swarga niku padha karo sampean ora duwe dhuwit, terus ning Bravo, mlebu Bravo. Sawopat metu. Yo mumet mumet mumet, delok-delok tok metu, ra ditakoki, wong rame apa-apa. Wong melarat ning alam donya padha karo wong ra duwe dhuwit ning Bravo, mati sampean glundeng, ra duwe pitakonan. Cepet. Wong sugih akeh, kasir nakoki ndi notane, walah, suwi tenan. Mulane Nabi Sulaiman niku termasuk nabi sing suwi dhewe di antara para nabi mlebu swarga perkara Nabi Sulaiman duwe loro, jabatan karo kedudukan karo donya. Nabi liyane enten sing boten. Di antara para sahabat sing paling mlebu mburi niku Abdurrahman bin Auf. Perkara napa? Abdurrahman bin Auf donyane kathah sampai Abdurrahman bin Auf pingin melarat, Bu. Saking ngertos dawuh ngeten niki. Jadi asline penak wong sugih atau penak wong melarat ya? Penak sugih. Lah ya, wong iki lho nerangno fadilah melarat sik pingin sugih, Pak. Iki dadi Kiai Jartal nek gak sabar ya abot sanggane. Nggih, wong diceritakno fadilah melarat, ijek milih sugih. Ya Allah, ya Allah. Abdurrahman bin Auf sampai piye yo carane melarat. Nek sampean bingung piye carane sugih, Abdurrahman bin Auf bingung piye carane melarat. Duit tuh. Akhirnya ketika terjadi, ngapunten, musibah, para sahabat wis kolaan kurma, para sahabat wis kolaan kurma, mestinya mau diekspor untuk dijual, ternyata terjadi peperangan sehingga kurmane para sahabat iku padha bosok. Abdurrahman bin Auf, "Iki kesempatanku ndadekno donyaku entek, melarat." Semua kurma para sahabat dikai badi, "Kolaanmu piro?" "Sakmene." "Iki wis bosok, wis tak kei badi." Beli semua. Sampai sebagian besar harta Abdurrahman bin Auf niku pun telas. Piyambake, "Alhamdulillah, aku saiki wis ora sugih neh, aku melarat." Di salap teng gudang niki kurma-kurma bosok. Selang beberapa hari ada seorang raja dari Yaman. Kabare Yaman saat niku kena pagebluk kados sak mangkene. Tapi pagebluk tenanan, maksudnya isuk loro sore mati, sore loro isuk mati. Wah, akhirnya Raja Yaman bertanya, "Siapa yang bernama Abdurrahman bin Auf?" "Saya, Baginda Raja." "Kami mendengar engkau mengumpulkan banyak kurma busuk." "Nggih, Baginda Raja." "Pundi ndelok?" "Wah, sakmene kae. Tak beli, tak kei keuntungan 10 kali lipat." Lah, didamel napa, Baginda Raja? "Yaman sekarang terjadi pagebluk dan menurut para dokter, para tabib, vaksin yang ada di kurma busuk ini bisa menyembuhkan penyakit ini." Akhirnya dinggo vaksin, Pak. Mahal. Akhirnya sugih maneh, Pak. Jadi Abdurrahman bin Auf bingung carane melarat, sampean bingung carane sugih. Mulane sugih kuwi wis dicatet ning dhuwur langit. Lah, terus berarti rasah ngoyo nek mergawe lho, berarti salah paham. Sesuk dadak padha nyekeli tasbih. Gak bakulan tahu, Lek. Sugih melarat wis ning dhuwur langit. Kowe gak ngaji dik bengi to piye? Sugih melarat wis ning dhuwur. Ya iki jenenge gak paham ini. Ngaji urung khatam wis mulai lho, bahaya kuwi, Pak. Ngaji urung khatam kok mulai iku bahaya, sampai salah paham bar iki, Pak. Aja ngasih kono to kok. Ngasih kono. Lah, nek wong lanang kena apa kok nyambut gawe mempeng? Soale setiap keringat yang menetes dari seorang laki-laki yang bekerja diniati ibadah, iku dadi zikir. Dadi ngapunten, Bapak, jenengan nek nyambut damel aja niati golek duit. Duit rong karuan oleh, tapi nek ganjaran mesti oleh. Berarti nek nyambut gawe mangkat. Adol tahu teng peken niati ibadah, niati golek rezekine Allah, aja niati golek duit. Winginane enten tukang teng pondok. Mboten sing niki, tukang sing riyin. Jaman garap pondok perintis. Garap galvalum cret cret cerita. Ngene iki wong lanang manas-manas diblidhuki wong wedokan. Ki kok oleh gaji dina Kemis gajian. Ngene iki lho kok teko omah. Sing nampa wong wedok, diblidhuki wong wedokan. Ora ro rasane panas ngene iki, cek gremeng kurang ae. Tak kandhani, Lek, sampai nek niat ngono kecewa. Bojomu ora ngarah tambah ayu. Duit ora ngarah tambah akeh. Lah piye to, Pak Yai? Niato manasmu kuwi dzikirah. Nek manasmu krana ibadah kuwi ya alhamdulillah, ngene iki kok oleh duit dinikmati anak bojo ayem. Paham nggih? Dadi nek niat nyambut gawe aja niat golek sugih, tapi niat ibadah. Sugih melarat wis dicatet karo Gusti Allah. Bu, niki aku oleh duit sakmene, Bu, gak apa-apa, Pak, wis dicatet ning dhuwur langit. Kira-kira wong ayem, wong lanang ayem napa mboten? Ayem. Bu, oleh duit 1 juta, ya ora apa-apa to, Pak, wong dicatet ning dhuwur langit, ayem. Makane jenengan kepingin apa mboten donyane jenengan tambah kathah, tambah kathah, tambah barokah, pingin? Gampil, Bu. Nek ana wong lanang nggawa dhuwit, nggawa rezeki, sampean tampa matur alhamdulillah, Pak, matur nuwun barokallah. So, nggawa dhuwit bar dodolan, Bu, kilo bathine, alhamdulillah, matur nuwun, Pak, barokallah. Sesuk tambah akeh, tambah akeh, tambah akeh ngoten. Jenengan nggih ngoten nggih, nek oleh dhuwit kok ngene sing lanang nggih alhamdulillah, matur nuwun, Pak. Lho. Sing lanang nek muni gedabrus. Lho. Tambah do curhat dhewe-dhewe. Makanya enten keluarga sakinah niku bisnis berkah, Pak. Dadi wong lanang iku nek dimatur nuwuni atine ayem, nek atine ayem pikirane cerdas, nek pikirane cerdas mikir gampang, golek rezeki ma'isyah gampang, wong pikirane cerdas. Mulane sesuk dipraktekno, Bu, nyoh matur nuwun, Pak. Alhamdulillah barokallah. Mumpun apal dongane nggih? Jajal piye dongane? Nyoh Bu, dhuwit, Bu. Matur nuwun, Pak. Barokallah. Matur nuwune aja lalekne. Pun jam pinten ora barbar iki kok. Jam 9.15. Kula tambahi sekedhik. Nomor 1, aja kecelik, aja mbok arani sugih iku ing dalem donya, sugih iku ing dalem ati sing neri. Nomor 2, kepenake awak aja arani ing dalem prabot, kepenake awak ing dalem badan sing aja mbok arani rezeki kuwi ning dhuwur bumi. Rezeki kuwi wis dicetak Gusti Allah ning dhuwur langit, ning Loh Mahfud. Mulane sugih melarat kuwi sing sabar lan sing syukur. Pira-pira dikeki rezeki alhamdulillah barokallah, matur nuwun, Pak. Insyaallah sesuk ora tambah barokah. Sing terakhir, aja kecelik talabur roha fi kasratil mal walakinnar roha fi qillatil mal. Akeh wong nyangka nek wis duwite akeh tambah iso leren. Terus nglakoni ibadah, sregep iso duha, iso tahajud. Mboten. Wong iso nglakoni ibadah, iso tahajud, iso duha niku perkara ngemenke. Masih duit sithik ngemenke. Ana wong buruh tandur, Pak Yai. Ngene iki lho awake duwe akeh ora rasah buruh tandur, isuk-isuk duha ngene iki. Prasamu. Apa sing sugih-sugih blegedhek ra tau buruh tandur apa duha? Tambah bar mangan turu ning ngarep TV. Dadi duha ora niku ora perkara sugih ora duwe duwite, tapi perkara ngemen. Sing wedos ngene iki umpama sugih rasa ngedos bengi ya iso tahajud. Prasamu sing duwe dhuwit apa tahajud? Tahajud mboten ora kok perkara duwe duit, ora duwe duit. Wong iso tahajud niku perkara ngemen. Nek bahasane kene ngemeno, ngemenke. Bahasa Indonesiane napa ngemenke? Menyempatkan. Ana masjid rung dadi. Sampean mulai. Ngene iki sing sugih ning ndi ngene iki? Masjid ora dadi-dadi. Ngene iki aku sing sugih tak atasi dhewe. Yakin, Pak, nek eneng wong muni ngono, wong ijek melarat. Perkara biasane nek wis sugih terus lali. Wong nyumbang masjid iku akeh sithik ora perkara melarat sugih. Wong nyumbang niku perkara ngemeno. Wong melarat niku asline luman, Bu, dibanding wong sugih. Jajal diangen-angen, wong melarat karo wong sugih luman pundi? Wong ra duwe. Perkara ra patek eman. Sampeyan duwe pitik sitok ngendhog papat. Duwemu ya mung pitik sitok ngendhog papat kuwi. Tanggamu bancaan nek tuku ndhog kurang. Kurang papat terus sampean ditembung, "Lek, jere duwe ndhog papat." "Iya." "Lah piye nek tak tukune, Lek?" "Aja wis, ndhog papate nyoh pek wae," padahal duwemu ndhog papat. Sampean terus mundak sugih duwe wedhus papat. Tanggamu kapundhut kepingin beleh wedhus kurang papat. Kuwi mbok kon duwiki to ya dikekno ngono. Berarti wong nek tambah sugih iku asline ning ati tambah dibot-boti donya. Mulane ayo sing sugih ya sing syukur, sing melarat ya sing sabar. Dadi ana wong ibadah aja gantungno ning sugih melarate awak, ana wong gelem apa ibadah niku sebab ngemenke. Ngaji ngeten iki nek mboten ngemenke ra ngarah, Pak. Yo gak roh ning ikatan cinta atau piye. Bingung, Mas Al teko ndi, Mas Al teko ndi? Kowe iki ra tau dipikir Mas Al. Kok sampean melok-melok mikir Mas Al gile? Kula nyuwun ngapunten, ngaos niki ayo sing istiqomah. Aja sampai mokel. Mumpung jek urip. Soale wong sing setruk-setruk nih krungu ngene iki yo nelongso. Yo ngene iki penake yo krungu wong ngaji, krungu wong guyu ngene iki setruk karek nangis tok. Nggih, mumpung kula jenengan tasik sehat, ayo tak baleni materi dari awal. Kula jenengan urung diarani wong sing bejo, urung diarani wong sing mulya nek urung duwe perkara loro, siji disenengi Allah. Piye carane disenengi Allah? Ayo nyenengno atine wong tuwa. Sing nomor loro, aja sampai kecelik perkara papat nek kepingin atine ayem. Siji, aja mbok arani sugih ing dalem bondo, tapi sugih iku ing dalem ati sing nerimo. Nomor loro, aja mbok arani kepenake awak ing dalem prabot, kepenake awak ing dalem badan sing sehat. Aja mbok arani rizki kuwi ning bumi. Rizki kuwi karo Gusti Allah wis dicetak ning dhuwur langit. Sing nomor papat, aja mbok arani nek wis sugih terus iso ngemeno ibadah ngaji sak piturute, mboten. Wong iso ngemeno ngaji ibadah niku sebab ngemene. Mboten perkara duwe duweke. Saking kula cekap, mbok bilih enten kelepatan akibat sami ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.